Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Wa sholatul khaufi utawi salat khauf iku ala salasati adrubin ing ngatasé telu pira-pira werna. Fasal selanjutnya menjelaskan tentang sholat khauf. Jadi ada tiga cara sholat khauf. Ahaduha utawi salah sijine salasa iku ayakuna nyento ana al aduwu apa mungsuh fi ghairi jihatil kiblati ing iku tetep ing dalem liyane arah kiblat. Fayufarikuhum mongko ambagi hum ing kaum al imamu sapa imam firqataini ing rong pantan. Yang pertama, sholat khauf itu ketika musuh itu berada selain arah kiblat. Jadi kalau misalkan di Indonesia arah kiblatnya itu identik dengan arah barat, berarti musuhnya selain di barat, di timur, selatan ataupun di utara. Nah, kalau seperti itu, maka seorang imam harus membagi kaum menjadi dua bagian. Firqotun utawi sak pantan takifu iku ngadeg sapa firqa fi wajhil aduwi ing dalem arai musuh. Bagian yang pertama dari kaum tadi itu menghadap ke arah musuh. Wa firqatun lan utawi sak pantan takifu iku ngadeg sapa firqa khalfahu ing dalem burine imam. Nah, kemudian yang bagian satunya lagi itu berdiri di belakang imam. Fayusolli mongko salat sapa imam bil firqati kelawan pantan allati kang khalfahu kang tetep ing dalem burine imam rakaatan khale sak rakaat. Sumatatimu mongko nyampurnaake sapa firqa linafsiha maring awak dhewene firqa. Watamdi lan nuju sapa firqa ila wajhil adwi maring arah-arahe musuh. Yang berdiri di belakang imam tadi, jadi kelompok yang pertama yang berdiri di belakang imam itu sholat bersama imam satu rakaat. Setelah satu rakaat, semua yang makmum tadi itu menyempurnakan sholatnya sendiri-sendiri. Jadi rakaat yang kedua itu disempurnakan sendiri-sendiri. Setelah selesai itu langsung menghadap ke musuh. Watak lan nekani ta'ifatun sapa pantan al ukhra kang weneh. Fa yusolli mongko salat sapa imam biha kelawan ta'ifah rakaatan khale sak rakaat. Watatimu lan nyampurnaake sapa firqa linafsiha krana awak dhewene firqa wa yusallimu lan salam sapa imam biha kelawan firqa. Kemudian setelah kelompok yang pertama tadi yang sudah sholat satu rakaat bersama imam di rakaat yang pertama itu semuanya menyempurnakan sholatnya sendiri, kemudian salam langsung menuju menghadapi musuh. Nah, setelah semuanya menghadapi musuh, kelompok yang kedua yang menghadapi musuh tadi itu berdiri di belakang imam, ikut sholat bersama imam, kemudian menyempurnakan sholatnya. Jadi sholatnya kan cuma satu rakaat, kemudian menyempurnakan sholatnya. Setelah menyempurnakan sholatnya itu salamnya bersama imam. Jadi imam nunggu, imam itu salamnya nunggu sampai firqah yang kedua tadi sempurna sholatnya dua rakaat. Itu jika musuh berada di lain arah kiblat. Watsani utawi kang kaping pindho, ayakuna iku nyento ana apa adu fi jihatil kiblati, iku tetep ing dalem arah kiblat. Fayasuffuhum, mongko baris barisake hum ing kaum al imamu sapa imam sofaini kelawan rong sof. Wa yuhrimu, lan takbiratul ihram sapa imam bihim kelawan kaum. Fa idza sajada, mongko tatkalane sujud sapa imam, sajada, mongko sujud ma'ahu ing dalem sertane imam ahadus sofaini sapa salah sijine sof loro. Waqafa, lan ngadeg soful akhari sapa barisan kang weneh. Yahrusuhum, hale njaga sapa soful akhor hum ing sof kang sujud. Fa idza rafa'a, mongko tatkalane tangi sapa imam, sajadu, mongko sujud sapa soful akhor. Walahiquhu, lan nusul sapa soful akhor hu ing imam. Nah, bagian yang kedua dari sholat khauf tadi, bagian yang pertama ketika musuh berada di lain arah kiblat. Nah, yang kedua ini musuh di arah kiblat. Jadi kalau musuh di arah kiblat itu seorang imam itu membagi menjadi dua sof. Menjadi dua sof, kemudian sholat takbiratul ihram itu setelah imam takbiratul ihram, semua makmum takbiratul ihram. Nah, bedanya hanya ketika sujud. Jadi ketika sujud, imam sujud itu barisan yang pertama ikut sujud imam. Tapi barisan yang kedua menunggu, masih tetap berdiri. Jadi masih tetap berdiri sambil mengamankan barisan yang sujud bersama imam tadi. Nah, setelah imam bangkit dari sujud, barisan yang mengamankan tadi langsung sujud. Nah, kemudian sujud, barisan yang pertama tadi berdiri. Kemudian imam sujud yang kedua, barisan yang berdiri tadi sujud, barisan yang sedang sujud berdiri. Kemudian menyempurnakan dan menyusuli imam. Tuh. Wasalisu utai kang kaping telu, ayakuna iku nyento ana apa fi'lu sholat fi syiddatil khaufi ing dalem bangete wedi, waltihamil harbi, lan campuhe perang. Faisal mongko salat sapa wong kaifa amkanahu, hale sekirane kongang sapa wong. Kaifa amkanahu, sekirane kongang apa salat ing wong rojilan, hale lumaku sikil, au rakiban, utawa numpak, mustaqbilal kiblat, hale madhep kiblat, wa ghairi mustaqbilin, lan ora madhep sapa wong laha maring kiblat. Nah, kemudian bagian yang ketiga itu fi syiddatil khaufi. Jadi ketika syiddatil khaufi itu sedang berkecamuknya perang, seseorang itu tetap disuruh sholat. Jadi ketika berkecamuk perang itu tetap harus sholat. Jadi bagaimana sholatnya wis terserah. Pokoknya yang penting bisa sholat. Baik ketika itu berjalan atau naik kendaraan, baik menghadap kiblat ataupun tidak menghadap kiblat boleh. Jadi yang penting sholat. Jadi ketika sempat sujud ya sujud, lalu perang lagi, ketika sempat rukuk ya rukuk, perang lagi. Pokoknya seperti itu. Pokoknya sebisanya bagaimana itu sholat. Sholat bagian yang ketiga ketika berkecamuk perang. Demikian penjelasan tentang sholat khauf, kurang lebihnya mohon maaf. Semoga bermanfaat في الدين والدنيا والآخرة. آخر الكلام اهدنا الصراط المستقيم والله الموفق إلى. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.